Tops masih bersama The Best Juwajur pada ronde komplit. Oh oh, selololo Tops. Ngaret tindak awai ora numpak taksi anjur dewean kenapa ora wati tinimbang nganggur galang burun ngancani urusan mas alias gabung bos selololo jane kada roto kapota urun masa enggal-enggal ngerencangi tekan ngomah mangke gula opah diopai walang ya dik ya topil wong lekan golek momongan iki mbak yu bace menyang opo pindahan sampean ampun puji wong kuloro lo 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 aman aman lunga belanja ning pasar baik senajan ronda kanggoku rapat yang penting atuku gelang apa anting anting iya terpi edek sumelang ngapain ronda dijamin komplek enak boy komplek ya dek ya los komplek mas ayu arep tindak apundi kali ngaret lunga wae ora numpak taksi anjur dhewean kenapa ora wedi tinimbang nganggur aku gelem ngancani lho dik kerasan mas alias kebetulan belanjane roto kapoto belanja apa tuh dek? Ayo wakil jelasin yang burun mas gelem mau dek aku dek enggal ngerencang tekan ngomah mangke kula opa yes tampil wong lekan golek momongan niki belanja Mbak Yu arep pindahan ampun gelem mas sampean ampun puji piye kula rondo anyaran lah yo awan-awan lunga belanja ning pasar baik asnajan rondo kanggoku ora patek penting ning sembarang piye dik piye piye gelang apa anteng ah ono ya dik ya la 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 lo sebulan nih